Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah miftahalil barakah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammad ibn Abdillah Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Kula nuwun wonten ngarsanipun para bini sepuh, para sesepuh ingkang tuhu pono ing pamawas, lebda ing pitutur aji ingkang dahat kinabekten saha kinurmatan. Para tamu sinedahan kakung saha putri, para kadang werda muda taruna ingkang winantu ing suka bagya mulya tuhu pantes lamun ta sinudarasana. Maliki kunjuk wonten ngarsanipun kadang pisan sutresna nggih panjenenganipun Bapak Dakirman sekalian garwa miwah pangarak ing panganten saking Gedongan Colomadu Karanganyar tentram sadaya ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Madyaning swasana suka pahargyan ing ratri kalenggahan menika kalilanana kula kumawantun sarta kumalancang ngadeg hanglang kira wonten ngarsa panjenengan sedaya kalanipun sekeca imbal pangandika menapa dene hang resepi pakurmatan ingkang lumadi. Duni hawrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Wahyono Eka Purnomo Ibu Sri Murtanti. Kula ingkang piniji minangka talanging basa rambatane ngatur panjanging ladi kinen hangaturaken menggah prastawa gati kunjuk wonten ngarsa panjenengan sedaya. Namung saderengipun hangaturaken menggah wasing gati kinarya hamrawakani langkung rumiyin semoga nuwun sareng sinarengan panjenengan sedaya suka kula dherekaken tansah hanandoaken raos panuwun syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene kawilujengan katentreman kabagas warasan tasih kababar kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya saha kula kacihna ratri kalenggahan pinarengaken saged kempal manunggal wonten ing pahargyan ratri kalenggahan menika kanthi manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala. Para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan kabekta raos bombong miwah mangka king panggalih panjenenganipun Bapak Wahyono Eka Purnomo Ibu Sri Murtanti matemah tan kuwawi matur kanthi pribadi wonten ngarsa andika lumantara kula hangambali ngaturaken pambagya wilujeng rawuh panjenengan sedaya. Wilujeng lenggah kanthi maradika sinartan hangaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ing ratri kalenggahan menika panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh hanjenengi paring puji pangestu anggenipun Bapak Wahyono Eka Purnomo sekalian garwa hanetepi darmaning asepuh wontene menggah wasing gati kados ingkang sampun panjenengan sami anguningani lumantara serat sedahan ingkang katur menapa dene pawarta ingkang binandunging karna panjenenganipun Bapak Wahyono Eka Purnomo Ibu Sri Murtanti hanetepi darmaning asepuh nggegala nggegonto hambandul krama mbabar layar mula kramekaken putri siwinipun ingkang asesilih Kusumaning ayu Silvia Desiana sarjana akuntansi ingkang pidalem ing Kradenan RT Setunggal RW Setunggal Serangan Belukan Colomadu Karanganyar tentram ingkang sampun saresna dhaup kalian Bagus Muhammad Yusuf Rahmadoni ahli madya teknik Jalu Tanoyo Bapak Dakirman Ibu Musinem ingkang mapan pidalem wonten ing Gedongan Colomadu
Karanganyar tentram. Wondene menggah lampahing tata cara akad nikah ijab kabul sampun kalampahan. Duk rikala dinten Rebo Legi Surya kaping 3 Juni warsa 2026 wanci tabuh songo wekdal Nuswantara imbal pracina mapan wonten ing dalem kradenan RT setunggal RW setunggal Serangan Blulukan Colomadu Karanganyar. Dalu menika nuju ing ari setuwage magut ing dinten Minggu Kliwon kabiwalda daup wonten ing Gedung Agung PPRBM Paulan Colomadu Karanganyar tentram. Parane sedya pamangugati nyuwun tambahing donga pamuji kunjuk wonten ngarsa handika sagung para tamu. Mugi putra pinanganten anggenipun katemben kewala lepas bujang, lepas kenya napa asmani kekancinganing hapalakrami saged amemangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wasaadah fidini wad dunya khatal akhirah saha pinaringan dzurriyyah ingkang soleh lan solihah kanthi hanetepi brayat rinansang saha anggenipun mangun kulawarga saestu saged guyub rukun widodo ingkang pinanggiya lestari ingkang sami KSD. Para tamu sidedahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Wahyono Eka Purnomo, Ibu Sri Murtanti ing aratri kalenggahan menika ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng handika sagung para tamu, para sanak kadang, tangga tepalih, mitra pitepangan, para paraga krida dharma ingkang sampun kanthi sayek saeka kapti menapa dene paring pangenteng-enteng. Anggenipun ingkang ham manggugati nyangkul jejibahan darmaning asepuh sumbangsih ingkang handika aturaken awujud bau suku penggalian rerigen mugen eguh pratikel bondo donya lan sanes-sanesipun saged damel sarana rancak lancar anggenipun hanggelar pahargyan. Wondene menggah sumbangsih kadaraman kesainan ing handika aturaken pamangugati boten saged paring piwales napa kasunaken wonten ngayunaning Allah Subhanahu wa taala. Antuk leliru ingkang satraju bebingah ingkang malimpah saking ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Mirah tresna welas lan asih. Mugi pamugati nyuwun pangapunten. Hamba bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Jawat asta kirang waradin paring papan palenggan kirang satraju kalian andhap inggiling kalenggan. Bojo krami ing dateng saged damel rumesing penggalih lumantar kula pamugati nyuwun pangapunten. Para tamu sededahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, dalu menika Bapak Wahyono Eka Purnomo, Ibu Sri Murtanti anggenipun hanggelar pahargyan mantu. Yektosipun tebih saderengipun sampun karancang caket ugi sampun katata kanthi tumata parandene. Ngantos dumugi tumapaking gati tasih wonten sawukawis ingkang rinaos karempit ingkang menika mugi handika paring lubering pangaksami. Keparingipun ingkang hamugati kasekecakna lenggah panjenengan sedaya dumugi dewasaning pahargyan ingkang ginelar sinambi mirsani saha midhangetaken babaring lelangan suka parisuka ingkang winahya lumantar kadang pametri budaya Joni Armando All Star Entertainment. Kala ingkang piriji minangka talangi basa rambataning atur panjanging ladi wonten galap gangsuling wicara cawuh kliruning basa mugi handika paring baludaging jalanidi pangaksami. Billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.